Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis resik-resik pemirsa. Iki kerja ngene Mbah Di aku resik-resik wis pokoke preman iki. Lah aku kelawak-kelawuk mending gawe konten oleh duit no guys. Nyanyi kayak dik mengira oleh duit dan gak gawe konten wis. Beh, welek nemen ngene iki. Wis gak apa-apa elek. Resik-resik pemirsa iki nak rampung. Nek rampung micir, rampung ngono wong tani ngresiki rumah. Ngresiki rumah. Wis premane Mbah Di resik-resik. Keringete gobjas kaya ngene iki. Piye iki pemirsa? Kaya ngene iki keringete gak apa. Ngatur. Seliramu sedang melatih aku kumbang jam sari umpama seliramu margi wong bagus aku kang bakal ngliwati ingat semintangi buku semono janji prasetya ning ati tansah kumendeling mitra rinasa rasa rasane iya inang karo ngilo mitra sejagat braya ngelingono ukir samudra ora ilang memanise aduh Oke, hati-hati selawase dendeng nalikani rondelu hatiku lam-laman sira wong bagus nganti mati ora bakal lali kae lintange mlaku rengat-rengut adik mikir apa sanggawan adik sebab apa lungguh sigram adik tanpa guna timbang susah adik sing gembira ayen gembira adik panjang yuswa cok ngelamun ayo guyu hahaha ayo guyu timbang susah adik ayo padha guyu nong tu nong ning nong nong tu tak dung dang tak dung blah ning yo rengat-rengut bolo mikir apa Sangka piro
Sudah guys. Wis bersih rumah guys. Beh, weleke kerjane Mbah Di. Wis jan tenan, wis tunggu pinaringan sehat. Semoga jan kumut-kumut pol. Gak po, cuma relek iki kok. Terima kasih bagi teman semua. Wis bersih rumah. Pinak rampung. Nek rampung icir, omahe diresiki pemirsa. Anak rampung icir ki rumahnya dibersihkan. Jadi ini iki aktivitas wong tani. Wong tani iki ngene iki. Ki nek rumahnya gak dibersihkan, malah jemberi wong. Wis ngono ae. Terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada. Piye? Tenang cilik-cilik sepi jangan tenang guys. Nah, terima kasih dipersani, terima kasih like, komen dan subscribe-nya. Mungkin pemirsa sehat panjang Yosua. Mungkin penuh barokah diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan sejahtera dari Mae. Wis bersih-bersih rumah bolokan pemirsa. Iki kahanane lingkungane Mak Jum channel guys. Kayak Mbok Minisari akar-akar karak Mbok Minisari kan. Gila Mbak Minisari lah. Di. Bakul itu. Semongko no perjiman ngunduh semongko no. Iki petani semongko juga patek berhasil iki pemirsa. Kayak petani semongko ya ora iso gede-gede wae. Wis ngene dadah. Sak pira? Ndelok sak pira? Oh, nggonku cek sak ndase bayek kok. Nggonku cek sak ndase bayek.